Hadirin jamaah Jumat yang berbahagia. Berbahagia piye to bolo kilo tontonan kondisi wayangku sangat mengenaskan sekali bolo. Mau niki aku buka kotak ngerti-ngerti tumpuan sing paling ngisor dhewe iki dadi kerowak ngene iki bolo. Wah jan kurang ajar tenan iki. Wis kok kono konton sing liyane nah iki nek Gatotkaca barang wis nganti kerowak probone, sumpinge barang ya kerowak tengahe kuwi bolo, terus sikile barang ya kerowak jan kaya dimutilasi. Wis ngeri banget iki rayap iki iso ngalahke Gatotkaca tenan bolo. Nah terus kemudian di sini juga ada wayang kulit. Nah jane nek wayang kulit ngono ora tedas dipangan rayap bolo, tapi omahe rayap lemai rayap lho bolo, sing lembab iso ngrusak kulit nganti bunteti tatah kaya ngene iki. Cete nganti nglonthok kabeh, terus yo sebagian kulite barang enek sing bosok mergo lemai rayap kuwi teles bolo. Duh lha iya yo bolo aku kok gregeten banget bolo, terus meh arep dikapake nes kaya ngene iki bolo.